Mah, Hmm, masak apa sih jange, ha? aku sing mbak ayam. Jange masak soto Blitar. Emang iso? Yo coba ae, soalnya wingi aku pas mulai mudik iku. Nah, aku itu dikei mangan soto Blitar kok koyo enak ngono. Jadi aku tak coba resepnya. Iki diumbah dhisik. Mari ini langsung rebus ya. Nah iki ayame wis tak rebus, gawe titik ae kok nyoba nek enak mending gawe mana ya. Oke. Senteni umum mateng engko terus digoreng koyo Nah iki disambi ngenteni ayame mateng. Iki nyiapno bumbune dhisik, tak oncekane dhisik kabeh. Apa iki bumbune? Iki bumbune ya ono bawang merah, bawang putih, Terus jahe, kunir. sik ta. Jahe kaya apa? Jahe ku ben gak amis. Oh alah, terus kunir, mari kunir. Dikei kemiri titik, dikei apa jenenge iku ya? Apa? Lada. Oh. Terus dikei lombok ben pedes. Dikei godhong jeruk titik. Gunane kaya apa godhong jeruk? Loh, ben ambune iki mak sereng, sedep ngono lho. Ya wis lah. Wis pokoke intine jaminan enak toh. Enak iki kok, wis coba ae kok. Nah iki wis umum ceritane iki ayame iki. Wis diapane iki maine wis umum? Yo sik keteni stilut Dinteni. ben mateng sampai jero. Oh, ben empuk tekan jero ya. Nah iki wis mateng ayame. Saiki ndang dipateni dhisik kompore. Nah iki bumbune sing tak onceki mang. Bawang putih, bawang merah, kunir, jahe, lombok iki dierek tidak pesen. Iki kemiri, daun jeruk, iki Apa? Sere ta pare? sere. Oh, tak kira pare. Enak. Nah, mari ngene iki kok digoreng dhisik. Oh, Ben gampang nguleke, ambune ya enak. ngono ya. Sik ngenteni iki ya rek ya. Iki tak panasno dhisik. Yuk. Nah, iki wis panas. Bawang putih ambek bawang merah tak goreng dhisik. Nah, ngenteni sampai setengah mateng. Nah, iki wis rodok setengah mateng. Iya, setengah mateng. Gantian kunir, jahe iki kabeh dicemplungno rek. Tapi godhong jeruk ambek iki apa mang jenenge? Sere gak usah, kok dicemplungno pas wis digongso kedua. Nah, Oke, berarti ping pindho ya iki kok ya. yo nek biasanya sih ono sing sekali langsung dicemplungno nang kuah, ono sing digoreng maneh ben tanek baru dicemplungno kuah. Oh, ngono lho rek ceritane iki. Oke, Jarene mamae Anya iku masih dinteni sampai empuk. Nah, iki wis mateng, dintas, mari ngono kok diulek ya rek ya. Pateni sik kompore. Nah, iki
tak tambahi ketumbar bubuk titik ben sedep. Senengane sing racik-racik ngono ya. Iya, sing gampang ya. ini, tapi kok diulek maneh. Terus dikei garam, uyah. Nah, uyah iki titik ae, engko nek kurang ditambahi maneh. Iki micin penyedap rasa. Lek sing gak doyan, gak mangan ngene iki yo gak apa-apa rek gak dikei, tapi aku seneng gurih-gurih jadi kudu dikei. Nah, iki daun jeruk tak cemplung lapisan gini kok ulek. Oke. Iki aku tak goreng ayamnya dhisik ya rek. Mau bumbune ku mari tak ulek. Terus tak tinggal goreng ayam. Ayamnya gawet rek. Langsung digoreng. Rasanya sampai miring-miring. Nah, iki bumbune wis tak ulek, tak sisihno dhisik. Saiki disambi meres santen. Santen iki mau klopone siji sing tak gawe ben. Lah kok enak men enggak leren marut. Lho, tuku langsung diparut nang pasar lek enak yo. Piro iku mau? Iki mau 16.000 gede klopone. Tak kira nek 3.000. Ya 3.000 ya ngono. Ning endi? Ana klopone rego 3.000 iki. Nang desa. Desane sapa? Ya nang kono, nang desane Mbok. Oke, santennya ini kok sampai itu nyambi goreng iwak yo. Nah, wis ngene iki wis mateng, terus langsung dipateni sik. Becok-becok rek. Terus wis coklat. Kayak gini sik kok ngenteni adem. Iki lanjut meres santen. Nah, ini peresane wis dadi ya, peresane klopo alias santen. Iki wis mari dikorai ya, Bolo. Kok dikira durung dikorai yo. Nah, iki santene tak sok dhisik rek. Cukup gak kira-kira bek ngene iki. Oh, cukup rek santene. Lah saiki bumbune tak gongso maneh titik-titik rek. Ben apa? Metu ambune ben gurih-gurih. Bagi ibu-ibu sing gak gelem seneng wedi kolesterol, gak usah digoreng, langsung cemplung no santen, monggo wis enak ya Wan. Iki ceritane soto ngendi? Soto Blitar. Soto Blitar. Bedane apa to karo soto Lamongan? Nah, nek soto Lamongan iku bening. Lah lek soto Blitar iku gawe santen.
bedane ngono bumbune padha. Nah iki wis mateng, wis ngene ae. Saiki pindah di sok nang rene. Oh, waduh, muncrat kabeh rek. Mantap bro. Tadi warnanya ini Aja lali di utek-utek. utek-utek sih. Nah wis ngenteni umup ya. Iki wis umup, wis mateng, tak pateni. Nah iki wis siap, wis mateng kabeh. Ayame wis tak goreng, sayure iki nasike. Nah iki ojo lali dikei cambandek. Iki apa ya jenengnya, dek gobis, terus iki seledri ambek bawang godong. Ayam iki tak suwiri sing mari digoreng mau iku ya. Lho iki lho ayame. Ayam dikei cambandek titik ini. Oh buru-buru. Terus dikei gobis titik, dikei seledri ambek bawang godong. Ini terus disoki kuwae sing ono santene iki jenenge kue blitar iku. Soto blitar iku ono santene. Mosok to kowe ngerti ngono to? Oh iyalah, aku bener ono dimasakno mosok karo. Iki tak coba isik rek ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga. Cek panas rek. Mirip ya. Enak, gurih, seger, ono kriuk-kriuke. Tapi kayaknya ono sing kurang sih bumbune dhewe ku mau. Nah iki bambang gorengnya ya wis mari ditambahi ya. Enak mantep. Sayang kurang pedes titik. Ngono ta? Ojo lali ya rek. Like, subscribe. Cek opo, cek channel iki tambah maju. Oke bolo. Matur suwun yo wis nonton videoku. Dadah. Dadah.